Mbak. Lagi golek apa, Mbak? Aku lagi nilai bimbel yang fleksibel, materinya lengkap, iso online offline, lan jurgone ora larang-larang banget lah. Ngopo mbak? Aku lagi golek bimbel. Oh, aku lagi golek bimbel. Ini solusi nih. Materinya lengkap, gurune penak, fleksibel, iso daring lan iso link. Kakak kegiatan yang kepengen lemu HP, tinggal daftar. Wes, siji loro telu. Oh wes, nek kowe melu saiki ana diskon lho dinggo kowe. Diskone nganti 60%. Mbak bakal pengen melu bimbel ki. Tak nggo pembuktian ki ya. Aku ki ndek men sak durunge melu bimbel, bijiku ki mung loro, Mbak. Tapi bareng aku melu bimbel, bijiku wis ndadi 100, Mbak ki nggo pembuktian ya ki. Coba aja. Siji tambah siji sama dengan biojal. Loro to ya. Loro to ya, makanya melu bimbel. Nah, makanya kalau nek wis Mbak melu bimbel ki, pas Mbak sibuk ya, iso didelok bimbele, pelajarannya di-review meneh sambil online ki, biojal. Berminat tak Mbak? Ayo, wes tak ngomong bapakku sik ya. Ya, wis tak tunggu ya Mbak ya.